bakar manguh ing mungsuh aminta awan anggolir sing anabdo kadyon kang nugroho ana wong buling lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaruwut ganggu-anggenku karon sih kelawan Irawati sapa lekno mripatmu jerengan gobokmu bocah desa saka Rewantaka jenengku Jaladara iya iki Prabu Kartaprayoga kowe derajatmu ratu ning yogene pakartimu wengis kaya mengkono kowe tak kandhani sing jenenge wong lanang kuwi katon ringkihe yen wani ngruda peksa karo rasane wong wadon mula kang mangkono ora patut dadi narendra ora patut dipundi-pundi lamun to lemer tumindakmu kaya mengkono apa apamu kowe apane Irawati dudu apa-apane nanging lamun to bab sing ora bener aku melu ora trima karepmu piye Irawati go mulih gawane mesti cepatke diadaku lah nyalamu ora modar derajat apa ratu kelakuane kewan
ewang ora yang kraton Mandharaka kondhang endah sumunar mawa teja barang dene samangke dadi surem ilang wibawane kaperbawan musnane sekaring kedaton madras nenggih Dewi Rawati kaandadosaken gempung jroning penggalih Prabu Salyapati miwah ingkang garwa Dewi Pujawati ya Setyawati mangkono gragapan hanenggih Prabu Salya dupi mulak pratanira ingkang putra putri kinasih nenggih Dyah Erawati bombong birawa jroning rasa mareming pikir kaya kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu sigra-sigra hang rangkul dumateng ungayanira ingkang putra nenggih pun Dewi Rawati kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu dene ripalungguhan iki panuwunku marang Bapara wis diudaneni disembadani anak wadon Rawati bali kanthi lulus raharja ya Nduk inggih Kanjeng Rama bekti kula katur ndak tampa wong ayu Kanjeng Ibu sungkem kula katur iya ndak tampa syukur wis bali cahaya piye lakone piye lan sapa sing murang tata nyidra kelawan jeneng sira mongko tak dekake sayembara sapa wae sing bisa manggihake kelawan jeneng sira yektine bakal yen lanang ndak pola kramakake kelawan Erawati kula cinidra dening Narendra ing tirta kadhasar Prabu Kartapiyaga nanging wonten pitulungan saking Hyang Agung lantaran ingkang nembe sowan menika Kakang Wasi Jaladara menika ingkang nulungi dumateng kula pramila gandeng kula piyambak sampun mireng sabda paduka bilih ginelar sayembara monggo samangke kanugrahan gung menika enggal dipun paringaken dumateng Wasi Jaladara menika. Gusik. Wasi Jaladara kuwi saka ngendi? Saking Gunung Rewantaka utawi Gunung Jaladara. Mung derajate Wasi. Iya. Nggih. Apa patut anak ratu tek rabi karo Wasi? Nun sewu sinuwun
Kenging menapa kok tega mentala paduka medhar sabda kados mekaten nyepelekaken dumateng drajating wasi. Menika mangke malah nyempyok dumateng paduka piyambak. Menapa jengandika mboten kemutan? Kula rumiyin pun Pujawati inggih namung anak pendhita buta. Dalah Pujawati garwaku wong ayu. Tujune aku duwe bojo sing pinter, sing jenenge wong bebrayan ki ya ngene iki lamun ana salah sawiji ingkang kalimput, sijine banjur ngemutake. Aku sing kleru, aku lali karo daratan. Aku tak njaluk ngapura tututane Wasi Jaladara wae. Ndak endi kok banjur tanpa pamit metu saka kraton, ora omong-omong ngerti-ngerti nek metu ngono kuwi. Kok ngabari karo aku? Apa kupingmu ora krungu? Wong tuamu gila yen duwe mantu mung sak derajate Wasi. Nanging aku ora lara ati, aku ora apa-apa, aku ki yo mawas diri, aku ngerti karo kahananku, aku mung bocah gunung yen palakrama kelawan putri Tamburu mung bebarang wirang sing tundane bakal ngucemake asmane wong tuamu ki Prabu Salyapati. Ora nesu nek bengok-bengok kaya ngono. Oh, aku ora nesu, aku ora apa-apa, ikhlas aku. Ning aku sing ora trima. Aku wis kebacut tresna karo Kakang Jaladara. Mula kang mangkono Kakang. Mbuh piye carane aku kudu ndok palakrama merga rasaku wis kepaku karo panjenenganmu. Wong tuamu ora bisa nampa nanging bisa direka. Carane piye wong tuwa ora mangestoni? Ana cara sing prayoga. Piye kuwi? Aku tengono. Anggere mlenduk wetengku pamurunga Kanjeng Rama nampa kanyatan duwe mantu Wasi ya kuwi Wasi Jalatunda. Jaladara. Karepmu apik ning carane aku sing ora sanggup ngono kuwi. Jaladara. Tujune ora ngadoh sing dadi lakumu. Ripalungguhan iki Prabu Salya wis tinarbuka kang rasa. Nadyan kaya ngapa lan kepiye, siji aku netepi janji, angka loro semune anakku Irawati wis edan kepayang duwe rasa tresna kelawan jeneng sira Wasi Jaladara. Rak ngono Irawati. Nggih kula sampun kebaca tresna Kakang Wasi Jaladara menika katresnan kula. Lah Wasi Jaladara aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Tetepe ripalungguhan iki sing jenenge kodrat ora bisa dinuwa dening wiradat yen kodrat mau pancen suci lan tulus apa meneh tulusing katresnan. Irawati trep lamun to ndak palakramakake kelawan Wasi Jaladara.
lak pukulun Bathara Narada ingkang rawuh. Ah iya. Nggih, pancen kaya mangkono. Lho kok mboten mregenjong. Ah, mregenjong Pak kok pangwardaya ini negara uwong. Kok mboten ngagem sepatu? Jiblok ngene jiblok. Kok mboten ngagem wujudipun busana kadewatan somuk. Mergo Ripalungguhan iki kahyangan nembe geger. Ngene ya Nger saya. Upamane jeneng kita kuwi ngangkat Siwasi Jaladara mongko dadi putra mantu wis pas wis trep wis stop. Pun sae. Mergo kejaba gedhe labuhe kuwi dudu bocah sembarangan ning yektine trah Mandura atmajaning Prabu Basudewa ya kuwi anak mbarep sing calone dadi Ratu Mandura. Ngaturaken panuwun Bu Kuliah ning durung rampung gawean ulun durung rampung. Kok krasana Wasi Jaladara wonten timbalan ingkang ngadhawuh pukulun. Puruh Hanana. Ripalungguhan iki kahyangan geger. Kahyangan geger merga pangamuke Prabu Naga Prasanta. Ingkang nganti titiyane ya kuwi Gajah Puspadenta saka negara Renggabumi. Para dewa ora ana kang mangga pulya tanding kelawan Naga Prasanta banjur Sang Hyang Girinata paring dawuh kelawan ulun supaya golek jago. Lan ora ana ing trep mongko dadi jagone dewa kejaba mung jeneng kita Kakrasana. Mula kang mangkon aja wedi kangelan. Ripalungguhan iki kok tak kanthi munggah kayangan mongko dadi senopatining dewa. Nyebaken dawuh. Badhe tindak pundi munggah kayangan munggah aku melu sundere aku mau ditinggal manten anyar ning lunga kaya ngono aku mau malah ising dhewe aku iki wong tuwa nyawang kahanan kaya ngono. Iki mengko rekoso yen ora lara bisa glandang pati mukti mati bareng kali paduka. Arudha nglayang lindu ketara bumi gonjing kumaludo guntur katok kumukang jolon idi
lumembak penyu kumambang ladal ana satriya bule malang kadhak ana madyaning repat kepanasan sapa jagone para dewa iki Kakrasana ya wasi Jaladara kowe sing jeduluk Prabu Naga Prasanta ya saka kratonku Rengga Bumi aku bakal njaluk panguwasa Kahyangan Suralaya gandeng dewa suarane ora tau ngatekke marang pandrite para buta kabeh mula aku bakal njaluk raketang 3 kursi nggo makili buta yen rembukan para dewa ana dampar kadiwan men ana suarane buta ora kok banjur apa-apa kanugrahan wahyu diwenehke satriya aku ora trima ora perlu kowe banjur unjuk rasa lan murang tata ngrusak pranatan yen pancen nadyan wujud buta gedhe dharmamu panembahmu kandel marang pangeran yektine mesti bakal 1000 nugraha sing mbok tampa rasa kakean cangap ora minggat pegat nyawamu sapa sing glundung ndase ayo gablak patihe ya titiane sesembahanku Naga Prasanta ora trima puspa denta tibane gading borot wadukmu
wujuting gajah nanging ora sebaine gajah. Nenggih Kyai Puspadenta ingkang bisa tata jalma. Mangkono tan mundur guntur tan mendheng bebaya sangka krasana. Anyandak mustakanira Puspadenta. Do pisang Puspadenta mangap tutuke. Den betot ilake dadi bisu. Mangkono tunduk manembah lawan sangka krasana. Kula betot ilatipun. Kula gumun ing atase gajah kok iso guneman. Kula kinten menawi ngemut radio. Lah pancen gajah pepethingan samangke pun bisu mboten saged guneman. Oh iya. Nitik saka slagane sing kaya ngene iki kaya sujud utawa tunduk kelawan jeneng kita Kakrasana utawa Wasi Jaladara. Manut kelawan jeneng kita dadi titian kita. Garwamu ana ndi Rawati? Kula titipaken wonten penitipan sepeda. Sawur ya. Kantinen kondur ning sadurunge ndak tetepake. Tak dandani pisan. Gandeng jeneng kita wis dadi jagone dewa utawa balane dewa. Dadi ratu ning Mandura kanthi jejuluk Prabu Baladewa. Wonten gajah Puspadenta titiane pun Kakang Nyai. Mangke pun Kakang nitih kula nitih Puspadenta bareng kalawan Yayi jumujuk marang negara Mandura merga pancen kersane Kanjeng Rama pun Kakang ingkang sinengkake mongko dadi ratu ing Mandura. Wektu lumerek kang wanci kedadak geger jagat merga dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Prabu Duryudana ndepani kamurkane ngukuwi mateng kesrakane nenggih bumi Ngastina. Satemah Tegal Kurusetra dadi ajanging paprangan. Mangkono kaya wis tanggap kelawan glagak mulat kelawan lelampahan. Prabu Salyapati sigra animbali ingkang putra putri tetiga pisan.
korisang morbengat sahanane kang yang kanang sing kasih maweh buka sawagung yakni janing talaga kadi langit mambang pang pasulan upamaneka lintang tulya kusuma ya sumawur ing ya jagat ya dewa ya bathara anakku wadon tetelune pisan Erawati surti kanthi kelawan Banowati nggih sembah pangabekti kula kunjuk Rama Ibu bekti kula kunjuk Rama Ibu bekti kula kunjuk dhumateng Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu ya cah telu ndak tampa ya ndak tampa wong ayu yer dina iki nadyan ta sak jroning rame dumadining Bratayuda jeneng sira kabeh ndak timbali ning Mandaraka kejaba pun Rama lan Ibu kapang marang sliramu yektine pun Rama uga banget muji syukur marang kemurane pangeran awet pirang-pirang nugra kang wis diparingake dasare wis tuntas anggonku netepi kewajibane wong tuwa wiwit kula wentah marang jeneng sira saka jabang bayi nganti dewasa tur jiwamu luhur pun Rama rampung ngrabekke marang sira kabeh dadi garwane ratu pepunjuling jagat anakku mantu Baladewa anakku mantu Sang Senopati Agung Basukarna anakku mantu Duryudana sing telu-telune aratu pitakaning jagat pepunjuling para umat satemah uripe anakku wadon telu pisan nyanding kawibawan kemul kamulyan nggih Kanjeng Rama kula sakadang saged ngrangkul kamulyan inggih awit katresnan paduka Kanjeng Rama lan Ibu ingkang lila legawa kula wentah gesang kula ya bener kuwi bener ya nadyan kabeh mau mesti saka kemurane pangeran nanging sira kabeh kudu eling kanikmatan lan kamulyan sing nduk sandang iki merga wong tuamu sing rina wengi banting raga meres kringet
numplak pambudidaya sarta sinurung banteri donga lan pangestu tumrape wong tuwa marang anak sing bener-bener tulus lan suci. Mula aja nganti lali welingipun Rama. Aja nganti lali tansah dongakno leluhurmu. Dongakno wong tuamu upamane pakmu karo mbokmu iki mati sing dinteni ya mung dongane anak putu. Merga katresnan sejati kuwi ya tresnane wong tuwa karo anak kuwi ra ana sing ngalahke. Tangis Pendhapa Agung Mandaraka Putri Sulistya ingkang cacahe 3 samyambruk ing pepangkon ingkang rama mangkono dalewer punang luh sigra amendhet wujuding tirta ingkang wis sinebaran kembang kinarya amiji dhumateng ampiyanira ingkang rama lan ibu mangkono wujuding tirta kinarya siram jamas putri tetiganipun pisan dereng rampung tanduking bekti anak marang wong tuwa liah tekane Ratu Murka Duryudana. Laruta Godha guru kula yen tanamutusa sang Sri ing Pandhara ndak sawang anakku mantu Duryudana ingkang rawuh ana ing Mandaraka sami winantu Basuki nggih. Kula kinten menawi dinten samangking ngrembak dadakan kawilujengan lan ugi tandu ing tata krami kirang trep Kanjeng Rama Mara Sepuh. Nek ngono tembungmu dasare piye? Bratayuda sampun dados kathah nuwuhaken pangorbanan boten namung nyawa nanging keluarga kula meh telas Kurawa Gusis ludes keles tandes tanpa sisa. Samangke Duryudana namung kaliyan paman Patih Harya Sengkuni tanpa kantha boten duwe kanthi. Tinimbang kula mati wonten tangane Werkudara kula nyuwun dipun pejahi dening Rama Mara Sepuh Mandaraka. Bodho-bodhone salya kula wong tuwa yen pinter boten ning kula pengalaman langkung menang nitik playuning tembung ripalungguhan samangke jengandika sambat wis kentekan Senopati sajroning Bratayuda cara cetha ngoten lak ndika sambat kaliyan kula Rama Prabu mang dadi Senopati rak ngaten. Mboten samang perintah kula tak dadi Senopati ning kula titip getih tetes daging setampel anak kula Banowati. Kula ijoli nyawa kula.
anakku telu pisan. Herawati, Surtikanti, Danawati. Sawangen bapakmu kae. Sawangen bapakmu kae. Bapak lan ibu ya bakal rampung anggene ngayahi urip. Ning mestine rasamu iso ngerti. Ning donya ora ana katresnan sejati kejaba tresnane wong tuwa. Mangkono mangkah gagah gumregah anenggih Prabu Salyapati nadyan Rarendra wis laluing yuswa parandene ngatonake kaprawirane ngadeg jejeg ing tengahing Tegal Kurusetra mangkono sigrang ubal-ubal Aji Candha Birawa ngrangsang para pendha.
ingsun prihatin waspa bumi ijil wong buta tanpa karya Prabu Ndorowati kalilan cumadeng dawuh kados pundi kabaripun payudan Kurusetra rameya nggih namung sanget nuwun sewu Yai atur uninga bilih barisan Pandhawa mendelong karana katrajang Senopati Ngastina nenggih Rama Prabu Salyapati Aji Candha Birawa wawi mrawasa prajurit lan Senopati Pandhawa kalebet ingkang rayi kekalih Yai Arjuna lan Yai Werkudara kaprawasa ing yudha Yai. Aduh lelajeng kados pundi menapa ing kedah dipun tindakaken Koko Prabu Yai mestinipun paduka mboten badhe kekilapan bilih Candha Birawa ingkang cacahipun ewon menika namung sulapan tegesipun kadigdayan menika dumados saking kanepsot ingkang dipun umbar menawi nepsu dipun uja mboten wonten telasipun tanpa beda kaliyan wujudipun Candha Birawa saya kathah lan saya ndrebala nadyanto dipun pejahi mila saking menika ingkang saged nelukaken Candha Birawa namung piyayi ingkang kulina olah kesabaran lan pinter ngendhaleni nafsu nenggih Yayi Puntadewa. Koko Prabu sampun kalado anggen paduka ngalembana dumateng kula awit sejatosipun sedaya tiyang menika mesti pinter ngendhaleni nafsu kantun tiyangipun purun menapa mboten. Koko Prabu kula mboten badhe suwala yen pancen menika perintah saking Bata ing Bratayuda kula nyuwun pangestu mugi-mugi Puntadewa anggenipun madeg Senopati saged netepi dumateng kekudangan paduka Koko Prabu Ndorowati.
Maruta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Prabu Puntadewa ya kene kowe ora gelem prawasa karo aku kowe ora gelem tetandingan karo aku cetha lamun ta kowe Narendra jirih getih wedi mati sing gedhe pangapuramu Aji Candha Birawa tumraping Puntadewa ngalahke makhluk liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune Prabu Puntadewa ya kene kowe ora gelem prawasa karo aku kowe ora gelem tetandingan karo aku cetha lamun ta kowe Narendra jirih getih wedi mati sing gedhe pangapuramu Aji Candha Birawa tumraping Puntadewa ngalahke makhluk liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe senggo karepake piye Puntadewa yektine mungsuh sing abot dhewe iki dudu sapa-sapa nanging nepsune pribadi mergo akeh wong pinter wong sugih lan wong digdaya nanging mung dadi kesete nepsu mongko nepsu yen diuja ora bakal ana enteke tan wurunga uripe mung ngangsa lan ngangah-angah adoh saka rasa tentrem ya banjur kowe maju perang kuwi arep ngopo yen wegah peperangan wegah tetandingan apa sing ndak kayo hae Puntadewa aku makarti ana Bratayuda mung milih kelawan kodrate lakon aku wegah nglarani atine sapa-sapa merga makhluk urip ana alam padang iki mung diperintah supaya nyebar rasa asih lan katresnan marang jagat saisine mula yen kowe bakal mateni aku maragake aku patenono malah aku ngaturke panuwun dene kowe nglantarake Puntadewa purna ing dharma banjur sumewa ana ngarsane pangeran tegese wis rampung dharmaku ning alam padang wah ya Allah ayo nyingkir oh. Kinempet kempet kusang reknaning bawana oh anakku Nger Puntadewa nyata panjenenganmu piyayi ingkang mumpuni olah kebatosan ketitik sembada nelukaken Aji Candha Birawa menawi mekaten gandeng jengandika kuwi nelukaken Candha Birawa kula titipaken Aji menika dhumateng jengandika anak Prabu nyuwun pangapunten mboten kemawon Rama kok ngaten ginanipun menapa Candha Birawa kangge peperangan mesti ngguling yuda kula menika tiyang ingkang mboten nate gelut ginanipun ngangge Candha Birawa menapa wong kula dipun getak bojo kula mawon kula nangis menawi Candha Birawa mboten mawon wah
yen mekaten kula sampun seleh. Kula sampun kawon kula pasrah pejah dumateng Paduka anak Prabu Puntadewa. Duh Rama Mandaraka. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula tega mentala kaliyan Paduka. Menawi angger Puntadewa mboten kersa mejahi kula tegesipun Paduka mung mirang-mirangaken kula. Mongko sumpahing Senopati tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang. Kula mboten saged nglampahi. Nanging Paduka lak ngasta piranti kula mboten beta pusaka ingkang mangpundi rinten dalu jimat Kalimasada menika pusaka ingkang sembada nglantaraken kasampurnan kula. Paman Prabu Mandaraka nuwun sewu. Kalimasada menika sanes pusaka nanging pustaka kinarya paugeran tumraping agesang. Anak Prabu, samangke kula nyuwun tulung Kalimasada mangwedharaken mangwaos mangke kula terokaken. Nggih. Kalimasada menika namung dumados saking kalih ukara nenggih. Ora ana kang sinembah kejaba Pangeran kang Maha Murah. Lan ingsun anak Seni Lamunta Kanjeng Rasul pungkasan utusane Gusti. Ora ana kang sinembah kejaba Pangeran kang Maha Murah. Lan ingsun anak Seni Lamunta Kanjeng Rasul pungkasan utusane Gusti.